sajadah merah. Oke Bapak Ibu sekalian, yuk tetap bersama kami akan menyampaikan sebuah lagu Sajadah Merah bersama Jamiyah Shalawat nyusahne wong ora kok nyupah apa Putra Wali, monggo.
Merah sampun kepareng paripurna lho ra tenan ta. Iku nek mbok suguhi lagu-lagu niku wong-wong ngantuk-ngantuk mulih. Aku yakin. Pripun Mbah Yai soke pun ngantuk napa dereng? Dereng nggih. Masih setia nggih. Wah, Mbah Yai urung mulih. Kabeh santrine padha mulih kabeh. Wis luar biasa. Pun sakniki lagune napa Bapak-bapak sedaya? Napa enten kira-kira sing pengen request lagu, pengen nyumbang lagu terus nyanyi enten rikin? Mboten napa-napa, kula pikantuk mawon kula niku napa niku istilah fleksibel mawon. Dadi kula niku ndak ada dinding pemisah antarane napa niku wong-wong biasa abangan karo kiai kula niku mboten enten, Pak. Kula niku teng Sabin nggih iso dakwah, kula teng sawah nggih iso, teng ratanan kali nyopir ya iso dakwah, teng pundi mawon posisi saya berusaha piye carane ben akeh manfaate kanggo wong liya. Nggih napa mboten? Nah, dereng ngantuk nggih. Lagune napa? Kerudung putih. Ayo, kok ini emang jaluk suwangel-angel karuan. Nggih nasi dariyah jaman dhisik nek mantu mak nggih. Mantu jaman dhisik wis kliwat jam 4 sore ngono kuwi wis lagu-lagu qasidah mataharinya dunian kowe tok kating kelontang mantu tenan. Manten baru nggih. Ayo wis pilihan kalau dikai solusi bendahara lagu kalau Udung putih apa temanten baru. Apa ning grup kok sinantang perkara njaluk lagu apa dilayan mboten enten Pak. Inilah ciri khas Putra Wali tidak dimiliki oleh grup-grup yang lain. Monggo dimidhaketaken. Serawut wajah cantik yang engkau sembunyikan di balik kerudung putih.
Selanjutnya ngeten niku kula menaken lagu selanjutnya ngoten Pak. Bapak Ibu sekalian, dengan datangnya lagu Kerudung Putih mudah-mudahan menjadikan inspirasi kita semua dan JRNU Sabah bahwa ikon selaku orang muslim yaitu memakai kerudung maupun jilbab. Maka walaupun jadi atlet sekalipun kalau mampu mempertahankan kerudungnya, maka itu akan menjadi ikon seorang Islam di dunia ini. Bapak Ibu sekalian, saking para tamu ingkang minulya, ingkang badhe katur panglipur saking para tamu sekalian, nggih menika sebuah lagu yang berjudul apa iki? Napa Pak? Kerudung Putih sampun. Terus napa meleh? Kerudung Putih maaf. Oke, temanten baru. Bapak Ibu sekalian, kita sampaikan lagu temanten baru. Nganteni niki enter iki napa mboten? Napa pun sare? Waduh, iku lha iki terus piye ning kene iki wali matul ngurus ora iso nuturi nganteni dituturi sapa iki? Nuturi minta iki ya, ta wis nganten-nganten kawak iki. Bapak-bapak sing rumangsa orang nganten anyar nganten kawak dituturi mboten napa-napa nggih. Nah, sing penting kuncine bapak-bapak sedaya nek pengen uripmu tentrem, lehmu bebrayan, aja kulino ngundhamana barang elek sing kepungkur. Pokoke wong bebrayan iki apan kulino ngungkit-ngungkit barang elek sing kepungkur mesti ora tentrem. Nggih napa nggih? Nah, karena sebaiknya seperti yang lalu biarlah lalu, karena semua manusia mempunyai keburukan yang lalu, maka yang lalu biarlah lalu, kita bersama-sama menyongsong masa depan yang lebih suci. Alhamdulillah, urip malih rileks, tentrem, tidak saling menyalahkan. Lagu selanjutnya yaitu lagu Temanten Baru. Temanten Baru iki pomong ngantenene tak tuturi ngampe tandes tenan. Lah nyopo awake dhewe pun sakniki kula tak ndeka nyang penganten kawak iki. Toh minta kowe nyapo kowe rungokno aja omong dhewe-dhewe. Aku nuturi nganten kawak iki. Tanggapan sesuk dirembuk sesuk, tanggapan sesuk kok berembuk iki kuwi kurang gayan mau piye? Kowe nyapo kok iso tresno karo bojomu to minta jawaben. Ayo kaya Pak Surmadi nyapo kok iso tresno karo garwane kan jawab ra ya ora iso. Ngampe jengking to ora iso. Masalahnya apa kok witing tresno jaran saka kulino? Ora jamin, Pak. Kuwi ngono jodoh kuwi sebuah zawas pasangan hidup, kuwi tatanane Gusti. Kok nek wis ditata karo Gusti Allah kuwi aja diingkari. Kadang ora mesti nek sugih karo sugih apa mesti nek dadi, ora jamin. Kadang elek karo ayu dadi, elek karo elek ya dadi. Ora mesti nek ganteng karo ayu ya ora karo nek dadi. Masalahe jodoh kuwi tatanane Gusti Allah, mulane disyukuri wae sih. Nampa wahyu jodoh mulane aja diingkari. Mulane sapa sing dolanan katresnan niku bahaya. Kowe kenek ya seneng ora rabi, aja seneng-seneng rabi. Lagunya Pengantin Baru bersama Putra Wali. Yuk Bapak Ibu sekalian tetap bersama kami. Inilah lewat seni dan budaya, saatnya yang muda bicara agama. Ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa mau mendengarkan dan menikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan. Barang siapa yang sudi menikmati dan mendengarkan, saya doakan insya Allah akan menjabat ganjaran.
Alhamdulillah pengantin baru sampun pareng paripurna, Bapak. Kasbunallah. Lah iki santri tenan. Ora tanggapan ya adro njaluk orek-orek iki sapa iki? Orek-orek nggih, nggih. Wis. Gawe senenge dulur niku wis ganjaran nek pikir kula ngoten mawon penak to Pak nggih. Pokoke gawe senenge. Lah mbok sampean joget ning kene joget iki sawang wong sing nyawang kuwi seneng ganjaran Pak. Dengan catatan ya iki sing marai dosa ini joget karo mendem kuwi lho. Niku jelas karom, nggih napa mboten? Nah wong joget karo selawatan diiringi musik kan yo betapa indahnya iso gawe senenge wong akeh untana dulure niku rena-rena karaktere tabiatnya. Tapi al muslimu akul muslim wong Islam sedulure wong Islam. Dadi yo karaktere tabiate dhewe-dhewe, tapi biar bagaimanapun itu adalah saudara kita, nggih. Nah, lagune Kasbunallah ngono kae lah. Wis, niki nganggo ura-ura barang napa mboten? Ana telu ciri-cirine wong munafik kang sepisan gedhe gorohe beda ati lan lesane kaping pindho puniku dipercaya tansah nyanati ngombe dhisik bahaya iki. Tan kena diugemi tansah jani kang kaping telu puniku lamun janji tansah nyulayani ojo sira lakoni. Terus lagune Kasbunallah ya kena apik. Monggo sinarengan kalian kadang-kadang santriwan santriwati Jamiah Sholawat New Putra Wali. Allah sembahanku
sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasto mungkar lan nafsu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sempurna sudah. Garap lagu gamelan ya menak Pak Puter Wali ngoten niku soalnya gelem belajar. Karena belajar itu suatu bentuk doa. Grup iki ra nate belajar mesti ora payu. Nggih napa mboten? Nah, pertama kita harus belajar dan belajar karena belajar ini hukumnya dari timangan ibu kita sampai ke liang lahat. Wajib kita adalah thalabul ilmi, mencari ilmu. Pun lagu ini saat ini versinya nopo malih bar dangdutan terus gending Jawa terus nopo tambal ban kuwi lagune Pak Slamet viral nih kuwi aku iki tukang tambal ban iso Pak Puterwali dajalan nek ngampe salah tidak nono ayo garap lagu anyar kowe kupingmu kan rungue urung kuwi wis pokoke dinyangi nih ya anggepe yang tanggapan gue masih mintoi latihan latihan cek diingoni cek bayari berapa yo kalau tambah aku iki gane pecah nih niku tergantung minto nih vokale lanang Muhammad alhamdulillah tos kok nyabathok wis aku ora ngira ini iso lagu tambal ban iki jek neh si lagu viral umpama tambal panci pirang iso ini ngomong ini orang yang panci bolong, ora usah ditambal, tambal bane. Lagu ini, terus niku lagu umpama nika. Bisa ora kowe? Umpama. Lho nyanyi dhewe-dhewe pales kabeh. Salah sitok ae sing nyanyi. Nek ora nyekel mic niku kok nyanyi kabeh mbok cekeli bilang temen kabeh. Modelmu. Lagune umpama niki siire ya tetep pitutur luhur Pak mboten ngaya-wara. Lagune masih albumnya dari Pak Slamet pengamen viral. Lagune umpama lara mbok males lara. Iso ra nyanyi kuwi? Masa rung iso kuwi? Lagi digoleki. Oh ya wis ganti liyane. Masa sisa aku dhewe aku iso kowe ora iso ya ora padha ora. Di gawe PR kuwi ya. Oke, lagune versi napa kita campur sari melih napa? Bojo anyar ki lagu apa to, Mak? Lagu Sidorondo apa Gubuk Asmara kan yo akeh to niku. Sidorondo. Halo, ayo tanjakne Sidorondo, wis ora usah digawe angel-angel. Sidorondo isine donga apik mak ora nggo ngawur ora ndongakne wong ben rondo. Iki maksudnya isine saire tetep mengandung umbul donga. Iki donga bareng-bareng sampean sing ngamini ngoten nggih. Apik lagu niki.
sanira wayahe dikir keceyen wancine dalu sing akeh dikir bakal tentrem ing atimu. Matur nuwun, dengaran kowe low moment kowe to. Mbok iringi barang. Ayo ndonga bareng-bareng mengke diamini nggih. Muga-muga sing durung tobat. Allahumma muga-muga sing durung salat. Muga-muga sing durung zakat. Muga-muga sing durung haji. Ya Allahumma amin. Apik to nggih niki. Ndonga neh engko diamini ya. Muga-muga sing mendem padha mendem. Hoi. Piye to ki? Kleru kae kok. Sing mendem muga-muga sing mendem padha lerena. Oke. Sing diamini niku bab pundi lho Mbah Yai? Sing diamini mendeme napa sing pundi? Leren. Mendem padha lerena. Leren ya leren. Dirungokne. Leren yu. Leren. Mendem kok mendem mo. Muga-muga sing mendem padha. Lho. Bayarmu tak ijolne opake kae. Nyauri. Kon leren kok leren sak cangkeme. Maksudnya ke leren ke kata-katane kuwi lho. Saire lereno tapi mike dicekel dicendakne ngarep cangkem terus muni sing kata-katane kuwi lereno, paham? Leren ora kok meneng terus wujud ngono ki ora. Muga-muga sing mendem padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing judi padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing selingkuh padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing rumpi padha lereno. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Buke kae berarti sing ngrumpi padha lereno. Kek mongko biasane tukang ngrumpi ki wong wedok. Bu, halo. Ibu mpun ngantuk, Bu? Lek ngrumpi dilereni nggih. Nah, mangeling-eling wong urip kuwi nek tukang ngrumpi, tukang metani alane tanggane rezekine seret. Paham? Nah, sing apik tekane rejeki kuwi barengi tentreme ati. Pokok sak keluarga iki atine tentrem, ayem tentrem lepas dari tekanan lan penjajah ateges rezekine lancar. Ning nek keluarga penuh amburadul komplit isine mung tukar padu, aja ngarep-ngarep rezekimu lancar. Betul? Nah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin madada billahi salatan daimatan bidawami mulkiyah daimatan bidawami mulkiyah. Bungah nek ngono eduk. Iki biasanya apa wis semangat iki wis mesti arep bar. Niki Pak Surmadi manggene teng pundi? Walah. Niki mengke ngantos jam pinten Pak Surmadi? Jam 11. Setengah sedoso. Lha iki wis Mun liwat sak menit lagian. Jam 11 nggih. Nah, ngono kuwi kan jelas ikhlas apik-apikan ate nek ngoten to nggih. Lah wong selawatan awit kiyaine munggah lagi bar slametan langsung munggah ini ora kiai murah apa neng? Aku yo kula niku nek ngaji ngeten iki mboten enten ukurane menitan apa jaman, Pak. Sing penting selama jenengan cara wong maem, cara wong mangan iki kolu tetep kula beri napa niku?
tetep kula beli masukan. Si penting ukurane nggih niku wau. Wong urip nek ukurane mau ngupah-upah materi dan materi niku akan keliru dan akan kecewa. Dipikir kaya ngopo? Babakan rezeki jek luwih sugih Gusti Allah. Ampun, lagune kang badhe katur napa malih niki wau? Capek gunung dijenglengne napa mboten? Wis mantep iki. Ketoke ya gathuk nek wong gothok capek gunung bareng. Napa enten si bawa ketoke enten napa mboten? Pak sinten? Pak Lamin, monggo Pak Min. Bawa iso ora? Omong suaramu ngono. Lah iya. Biasane kowe wani nyanyi, wani nek karo mendem. Mbosok nyanyi ngarepe kiai wae ya blerek karek limangguat. Iki wong carane si kendel tenan wong niki jak selawatan wani tampil request lagu, nyumbang lagu. Lah kuwi asli wong sing kendel iki ngono kuwi. Ora kok wanine nyumbang lagu nek karo opo kuwi. Ayo lagune capek gunung dijenglengne. Lipak waktu ngono kae apik jan ya. Dibawa sapa? Kula dhewe. Ora, enten kowe menak men kowe mau urung nyanyi blas ta. Menak men. Urung nyanyi bagian padha. Ayo. Cah nom-nom saiki nek mboten kula warai bawa ngeten niku wis budaya ilang, Pak. Tergerus oleh zaman. Lan kudu disinau. Lah, modele sinden-sinden kula walaupun sinden santri selawatan tapi iso nyinden, Pak, ya ngoten. Wong awake dhewe wong Jawa. Dadi awake dhewe ngalor ngidul bumi tanah Jawa dirajakan tanah Jawa aja ngampe ngilangi budayane wong Jawa. Si penting ning awake dhewe aja lari kenyataan, jadilah dirimu sendiri, jangan menjadi orang lain. Kuwi basa budayane wong Jawa diaku wong liya geger ora trima. Iki wong piye ngono. Ayo kula dhewe. Lipak wektu. Limang waktu sholat Was. Marai sing delok ora akeh dadi ora patek rame. Niku seragame kok putih sedaya Mbah Ki. Endi? Niku. Kuwi ngono udah seragam kursi. Oh nggih kursi. Lah kowe iki katarak kowe. Lanjut. Isak subuh luhur asar lan maghrib luar biasa. Ya terus iso kompak kaya ngene aku yo mun aku. Lanjut. Aja nganti kongsi kantun Pokoke kon somo enggak ini nyonte-nyete duk penyanyi ku. Pak Tuto ora dibayar ini seneng. Ayo dilanjut palarne masih awet bakal den preksa Sallu ala Nabi Muhammad. Salih. Apik jan. Sampun niki, Mbah. Sampun piye to urung rampung. Nadane dipenterne aja numpang, aja kendhen. Nano
sing prap ngono lho kok diterus yoga pamer aja nyawang wedok pamer biasa tersinggung Ora bener cek lo. kowe ki jok awet ora bener terus ning ya tak maklumi lah apa salah pisan kan cek le 9 salah pindho cek le 8 nek salah kabeh ayo padha dilakoni kanthi kusuk ayo reokan Mas Minto dulure kon reokan ra gelem ya wis ben. Kendange keri, Mbak. Kendange keri. Payu. Oh alah ya wis. Ngedekne reok kok singa lungkrah. Reok apa mulane ora suwi bar. Najan abot sabar tentrem lahir batin
Muhammad. Alhamdulillah caping gunung versine lagune Ayo Salat Dijenglengne. Wonten dawuh napa Pak Surmadi? Wong nggahne jaripe. Iringane orek-orek. Aduh iya. Nggih, mungkin ampun siap ngrika langsung jumeneng siap diiringi ngoten nggih. Berarti karo ngenteni kono iki lungguh terus udut. Iya. Oh enak Pak Surmadi, nggih monggo. Monggo mungkin ampun siap jenengan paring colo ngoten Pak Surmadi. Monggo Bapak Ibu sekalian, tasih sinarengan kalian Jamiah Sholawat New Putra Wali ingkang badhe katur panglipur saking para tamu sekalian. Iki YouTuber iki kabeh pengen nyumbang lagu apa ora? Ora usah disyuting pokoke wis pokoke biasane kaya ning HP TikTokan barangnya wae ngarep langsung syutingan jujuk kamerane jujuk wong Mas. Pokoke ya ngawur ngono. Mbok menawa Mas ayo, Mbak-mbak wis ngayahi iso nyanyi ora wi? Aja nggur ngincengi wonge kowe. Kene iki wis rupane elek mbok incang-incenge ora saya ganteng malah saya elek. Kaya ngono si maringi. Temane dijudul aku jare apa iki? Aku nggawe tema aku ning YouTube tak delokke Kyai Guang sedang viral ngono bareng. Iki piye jane? Pun monggo. Lagune orek-orek nduk dinyanyeni. Kon joget. Mangan jamin entek rong bongkok sing gaene omben marai teko. Luar biasa. Niki ditonton wong sak dunia wae munggah nek ripe ning Bothok ya baru satu kali ini. Ning saire kan tetap agamis to nggih. Nah, teng mriki wis Bapak Ibu sekalian, inilah Putra Wali keistimewaannya karena bisa menggabungkan antara agama dan budaya. Lho Bapak Ibu sekalian, jam piro iki? Wis lewat 10 menit. Pun Bapak Ibu sekalian, ngeten awrat kawula mana saya pun hamba gugati Bapak Surmati sakeluarga awit menapa sejatosipun kawula pengin dangu pepanggihan kaliyan jenengan, jagongan kaliyan panjenengan, gojekan sesarengan anengan kerangtan aman ingkang kula tampi kados mengaten jalan kula kemutan dawuh Kanjeng Nabi salamatul insan min kidilisan. Maknane niku slamete manusa sepisan ana lisan. Jadi janji niku abot, sebaiknya apa yang ada di hati kita sesuai dengan apa yang ada di lisan kita.
Bapak Ibu sekalian, mbok bilih mekaten kasaged kita aturaken sepindah malih kanthi kekirangan menapa kemawon, kekilapan menapa kemawon kawula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mboten langkung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng panjenenganipun Ham Mengkugati panjenenganipun Bapak Surmati sekalian garwa ing pangejap anggenipun kagungan ngetas tulus putranipun kekalih Hambewa Supta Marga Kiwi ing dinten bincang menika purwa madya ngantos susana sanggeta manggih raharya lulus rahaja kalis nderek ing sambikala pikantuk ridani Allah Subhanahu wa taala.